iso muni bung bung bung. Lah bareng kon kaya kenong ditah. Lah yo, lah kon krungu bung-bung aku kecipratan are. Masih ngono yuk. Aku nek sampai niku dilalekno ambek pacar sampean. Loh, loro atiku. Keliru, Cak. Loro iku kene lho. Loh, kaitan kene suwe-suwe melorot lho. Cak endi? Lho, lho. Lah, sayangku. Sayang. Apa sono setrume lho? Jare tekan esok kok mulie sore mangkel atiku goleki marana marene Kok iso lambene rek, alon-alon ae. iya Ji Cocot aja apa-apa. Iku mang son horek. jare tekan esok kak sampi yamene mangkel atiku goleki marana merene Awas. Gak sida jerit ya. Tegane awakmu gawe lara atiku nek kurang percaya bedelan dadaku ana jenengmu Oh, tak wacane. Jone. Campurlah. Ana jenengmu iku lho. Jare tekane esuk kok mulie sore aku kate njaluk kok semayani ae ya Allah Bengi ngene iki enak mangan sego bebek. Mari sego bebek ditambah ayam geprek. Terus nyetater Yamaha bebek. Langsung aku budal ndolek begengge. Melok-melok ae nyanyi. Pakai pacaran dulu. Mas ya apa Ya apa, Net? Kalau memang sampean itu cinta, Neng Rika cinta, nggak ada kendala kan? Kalau problem kan? kalau problem Cinta, C-I-N-T-A. Cinta, C ceria, I indah, namun T tetap A abadi. ya iya Cinta dari hati ke hati berpadu jadi satu, terciptalah cinta yang murni. Kalau memang cinta, nggak masalah. juga masalah Cinta itu harus disertai ciuman. lho kok cemcok Cinta tanpa ciuman, Iya. ibaratnya malam tak berbintang, sayur tanpa garam, wong becak gak katok. katokan lho Wes, ya apa? lah aku kate ngrabi Rika Apa? ya padha barongi ngene kere minggat Lho apa, Net? anak iki lho akeh 5 ya anak 5 gak ono sing beneh ana sing seyek ana sing petor ana sing petok ana sing ngene Anak limo. Rika aja kuwatir. Heeh. Masih aku rondo, Heeh. anakku 5. Heeh. Aku jek iso cak diwalek-walek kaya goreng telo. Angge orang-orang ora melok gawe melo momong. Nemu rondo randane ompong, duwe anak segede kingkong. ade orang-orang aku kate gawe konangan wong Cak, Wes, ya apa? Wes. Ya Aku apa iki, Mas? dukung ae. Mas. Support. Ya apa iki, Mas? apa Burak.
Apa masih tak pecet-pecet abang tetekku kok. Wes ya apa iki tanggung jawab Delok wong sampean? lho. Apa? Delok wong Ya lho. babe cek kepingin. Lah apa ngurusi wong? Engko nek boleh-boleh ayo udah-udah. Sopo jek delok karo isin jane bener. Lah apa ora wong ngene-ngene kok didelok. Mas. Wes ya apa tanggung jawab sampean sebagai seorang laki-laki? Mbak Rika. Melok kan niku. Aku ingin kayak saran kok, Cuk. Ojo kayak saran-saran, bakal saran dhewe. Ya apa, Mas? Kok dhisik. Ayo ngomong apa kon katene? Kuwatel, Gus. Ngene lho rek ya. Nek memang pan mau seneng karo aku, Iya. cinta karo aku. Iya. Jangan khawatir besok Sabtu malam Minggu teko nang omahku. Iki kok gak tayo ngono sih. Bener Riko ku ambek nang ning Riko Lah ngono. Lho lah ya cek umum, kok kene wong wedok ambek nang wong lanang ngono. Kok sok ngurus kok iki lho. Oh. Dikandani kok iso. Ana paribasane seje desa Mawa mawa cara. gending lakune patet. Nek cara nggone dhewe wong lanang sing ambyuk nang wong Wedok. iki wong wedok ambyuk nang wong Wong lanang. lanang. Soale wong lanange wis seyek. Dilu engkas setruk. Ji. Cak Agus. Wis bala tak turutane, Cak. Iya, iya. Aku iki wis kadung tergila-gila. Gak masalah. Ning Rika iki potongane aku. Wis tak. Titik gak ono cacate. Belas. Perfect. Iya, Sempurna. sempurna. Ya wis. Ya wis, tanteni ndek omah ya, sayang. Iya. Loh, Cak Agus, aku pamit ya. Ya ning. Gak iso balik, Ci. Ci, gak iso balik. Bagaimana rasanya, Net? Nikmat. udah dilok uang lho, Rek. Gus. Iya. Iya, awakmu iki. Iya, apa? Iki ono paribasan. Paribasane? Petruk tenguk-tenguk nemu ketuk. Oh, iya. Maksudnya? Tenagaku wis tuwa. Iya. Kepethuk arek wedok jek ayu. Jek ayu, Ya. nom. Sing penting awakmu aja mulih. Nanti Ayo melu aku mulih. Ering. Ngrasakno awakku iki rondo. Rondo kate rondo company. Katene rabi iki gak wani. Gak ono sing rabi ya gak ono sing belanjang. Duwe anak siji lanang. Liyane keluyuran nang blakrak. Oh wis gedhe. Gak sunat-sunat. Aku tuh kuatir ae anakku. Kok beda di 4 tuh. Wong anak siji tak domo-domo. Biyen itu bapakne disayangi nang anake. Kesusu ae ditinggal matek. Male aku golek dhewe. Sembarang golek dhewe anakku ya pinter oleh kaya dikelompokno dikekno mboni. Nek gak oleh kaya ya ngomong. Ngomong dhewe ku lak ya sing ero rek Riko rasan-rasan tangga. Sing gak ero ku lak ya kaya ngomong kaya wong gendeng lho. Lapo sih Riko iku lapo? Aku iki ngerasani awakmu. Oh, pengen rasane aku. Iya. Pengen mang tanteni ndeni. Wis jelas pengen iku ngongkon aku. Iya, lah kate njaluk tolong sapa? Gak njaluk tolong awakmu.
Wis ya, anak Riko lak njaluk sunat sih. Iya. Calake wis oleh. Wis oleh. Engko tak kongkon rene mang tak lungi alamat. Lah kok suwe, Gel? Gak mrene-mrene, Gel. Yo lereng ngojek. Wong iku lho gak iso numpak pedah. Ya dinteni ku lak teko ae. Lah iya. Jok kuwatir. Aku nek ndelok adikmu iku lho. Jenenge arek gedhe. Disunat gak gelem. Disunat ngene gak gelem. Ya njene. Apa iki? Apa? Jare aku dikongkon nyunat. Sampean boten setan sing sunat. Setan. Gemet Dek sing sunat. Oh, kok arek iki. Lho, Kok setan iki lho? jare dikongkon rene mang dikongkon nyunat. Nggih. Sampean boten, Tete. sampean boten. Sainten sing sunat. Lho, sainten iku Gel, wedok. Bogel. Iki sapa? Ya iki calake, Mbok. Iki calake. Lah kok koyo lek ora sokan ngono. Alate ku akeh. Nek nggawa tas gak cukup, lho. Oh. Iki. Sinten sing sunat? Lho, yogane niki. Oh, yogane sampean. Yogane sampean teng punden. Boten teng punden. Teng pundi? Lah iku lho, niku yogane sampean teng pundi? Yogane sampean ngoten jero. Lah gak iso ngomong. Boh, derem marang kok ditabok iki. Mbok. Iki calak. Wah, apa kok tapuke kaya putu Riko iku. Lah kok gak iso ngomong iku? Lho njene gopo masalah iki mang pasene akeh sing jange Nggih. termasuk Oh, kene iki. Iki calak ngono ah. Lho kene disikno. Nek iki calak. Semunggo ngono pir. Anake sampean pundi nggih? Sampean Oh, yogane. Sik Gane. ana jero sik aduh. Bo sik adus nggih cepetan nggih dikon mriki nggih. Oh, tak susule nek ngono. Ya susulen Gel. Kula niki sedina kudu entek 200 wong. Entek 200. Gak ngono nek aku iki takon. Sampean nyalak iku kira-kira bayarane iku pira? Doblek. Aja takon bayaran yu. Saru. Lho, aku yo nek nyunat gak tahu ngomong bayaran. Dhewe saiklase. Gono wong dikongkon nyunat mrono-mrono diamplopi mbek sing ngongkon nyunat tak lebokno nduk gelangsing. Teko omah tak sok nduk ngene ngarepe mbokne kacung. Nek tak hitung ana sing 8 juta. Ana sing 7.500.000. Wih. Le, mosok pernah iku gak ndelok aku iki rondo, aku nganyang yo. Neser kan, neser. Ya neser wong tandhi lake kate gak neser. Kikil. Mun kenyang ki. Tarapa ki. Berempa merah. 1.500, Boy. 500, Mas. 1.500 yo beli pedol. Pentol matamu ngono ah. Wong kenyang 1.500 iki nyunat yo. Apa sampean? Lah gelem apa ora? Iya bentar apa ki. Pokoke sampean amplopi yo cek gak ketok wong saru yo. Ya ngono wong jenenge aku iki wong rondo. Rondo gak duwe bojo. Ngenteni sing ngrabi gak ono gak kepadem-adem. Iya bentar apa ki. Tarapa. Hei, arek iki mangatuna, Gel. Del. Durung disunat kok ketuntun sih. Tak tuntun iku mlakumu cek gak ngoncok ae. Mari adus katuken. Heh. Jalake wis teko. Wes, Wes. iki. Endi? Ha iko. Jaran. Sini Mbok. Iki mang sapa sing andek-andek? Oke. Leren. Ya aku senet. Kaya gak melek kok iki. Apa? Iki duduk calak goblok. Lah apa? Iki menu jagal. Oh, kok iku. Nek jagal mbele sapi, mbele wedhus. Nek aku jagal, Cung, mbele manuk. Manuk.
Oh. Calane dari pengalaman iki. Kuwatir. Iya ya gak apa-apa wis. Kok wong sunat iki gak lara. Sunat iku gak loro. Oh. Takonono tak legogel. Gel gak lara gak? Gak lara ya kaya dicokot semut gening. Lekit lho ngono. Gak lara ta pacar? Kare sapa? Gak lara apa? Ya mulia ae mo. Ojo. Wis calane teko kene kok Le, mulih. calake wis ana kene, Cung. Nek awakmu gak sunat, meneh-meneh gede-gede tambah dipecok. Ya wis ini aku gelem sunat nek peno pangku. Dipangku. Lho, ya gak aku, njaluk pangku Pak Demo. Pak Dene Wali Songo. Ojo Pak Dene nang Wali Nang Wali Songo. Jal. Apa? Calak umumnya nggawa tas ya. Iya. Wong calak kok nggo glancing. Alat wae nek Iku calak apa wong dolek ulo. oh niku calak. Oh, kadane calak dolek-dolek udo. Oh niku. Oh, gendeng rek. Gendeng. Gendeng matamu ah. Gendeng marah. Yo ganteng. Wong ganteng gendeng. Madura dadi gak cetha ngomong. Gak cetha ya. Oh iya. Jenang, Cung. Jenang. Tapi lah ya jeneng ngomong jeneng tape sih. Maksude iku jenang. Jeneng ngono iku lho. Oh jeneng. Aku gak iso ngomong jeneng. Lah cocotmu. Oh jeneng. Jenengku Jol Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis sabar rek. Wis Islam. Muhammad Jonet Enet matamu ah. Oh, jenenge wong dianet-anet. Islam jenenge Cung yo. Wong lanang nek Islam kudu sunat. Lho nggih. Sapa langgar? Pendino. Ngaji. Gak nyolong sandal. Ngaji, ngomong ngaji. Iya ngaji. Waduh calek kagen cocot. Oh. Ngaji ya, Cung. Ngaji. Katam tak doleki ndaut. Oh, Ngaji te. dudu katamiku, Cung. Lho katem. Katam iku nek wis mari ngaji 30 juz dipancaki. Iya dibancai. Dipancaki apa, Cung? Gorengan karak. Gorengan karak. Kok gorengan karak? Wah, calek kagen cocot. Dudu gorengan karak. Iya, napa? Iku lho segone kuning. Diwur-wuri serendung. Surat. Dikei kentung dipul-kempul tadi begedul. Iya mari tadi jaring tipe tadi begeng. Kok niku? Aduh iki Madura endi? Oh, engkon asen areng Madura. Madura senep. Oh, Kecamatan Mules. Kabupaten Slendep. Arya lho, Cung. Mohon kali anget. Oh, kali anget kali katuan. Drendeng misakit. Ngaji ya, Cung. Maca sadat iso. Oh, gawil. Ya. Ngaji juga loro ya, Cung sunate. Nggih. Bis. Mini. Kok bismini iki lho? Kok bismi? Oh, kesene kondonet. Wah, arek itu datang. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kakek cocok calek iki rek. Diwurui ngaji. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bes. Duh, kok iso asbes nek? Asbes itu. Korek iki rek. Boron. Asyhadu alla ilaha illallah. Ngono ku lho, Cung. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Wah. Wis apa Gendeng. Kakek nyulat kakek cocok. Kone jok mriki sae, Mbok. Ojo tinggahi
sunat engko te gak kondangan nek. Tak kondangan lah wong mbok. Nyotot. Ayo Jong, golong. Kok nek gondangan urung rabi. Golong-golong. Kok maksude iku dikongkon lungguh. Ngomong longgo cocok Cara medhu nek tunggu gak iso cara Jawa. Wis anang celen-celen. Mulya. Penu kate nyuna tak kate grebel. Nek saiki penjalukane cemacem, Jong. Cemacem. Tak sunan gawe iki, Iya, tak tak tarik, tak baleno, iso metu kiru-kirane. Mari balik sret gak metu kira-kirane. Langsung kawir. Dicalau gak bondo. Sabar ta nek, sabar. Dicalau gak bondo ngono graji nyunat. Apa sih nek? Kon ndek kate bagak keliru, Gel. Oh, gak iku ta. Ben kate nyunat nanti ketok bongkotan. Nyunat delok mur-murane, Jong. Lho mur-mur. Iku umurane sawake peno, nisor diganjel bongkotan, diketho bare iki. Jelas langsung pecetat. Hilang wis. Kok percaya gak bondo. Kate nyunat dadi ungkal pisan. Iso dongo kok. Oh, sing gampang aja. Sabar. Ya. Bicara gak bondo belas. Apa? Tambah nemen nih. Sikile Gus. Ya nek kena sing ndukur kene napa dodol. Barang kena sing nisor, apane gantek sak dongkele. Yo gak nek, iku wis pengalaman. Ala wong cala gak bondo ngono. Gak sunat-sunat ta. Ya patek Walah. Tunggal, ada biar Loro, Jong. Gak loro belu. garisku sing ditotok. Ayo, Jong. anak penuh kunyane gak betah loro. Nemu gendi ger, wong dapurane kaya ngono iki. Lho cuman tak parani nang omahe. Biasane aku iku nang tempuran yo nyunat. Arene sunat iku Ojo dibatat-batat. Aduh, ojo rek ana. Nangis nak, aja nangis, sare ganteng. Lara ya apa sih, Cok? Takon tongel-tongel. Aduh, aduh, Mbah. ojo nikah lah. Celu-celu. Oh, benangno rek. Benangno cegak meleset. Wah, mari kegepet delon mbok lho. Lah kok iso rem ngono. Sing iku cek lang waras, ojo tingkah-tingkah. Kok mari sunat iku sing anteng, Nak. Anteng Cek apa? gondani. Iya, iki lho tolen ndol ya apa sih? Lah iki maksudnya. Loh. Kaya ono kemanten ngarek. Urung lho. Ngawur. Ono kulatanmu iki lho waras. Iya kemantene kowe teko. Lah nek aku wis janjian, Nak. Kate ya apa babane? Apa diterima kok diomongi iku lho. Yo monggo. Oke, monggo pinarak. Mbok. Leres ta niki griyane? Kene iki. Oh iya, Nak. Iki omahe.
Ya iki omahe wis nunggu pinangan. Sabar. Mari dilungguin doleki mbok lho. Kandhane ono. Ngene lho, Nak. Gak kenek-kenek iku mangker sik tas mari sunat. Lho, iki cek tas mari sunat. Iya, Nak. Lah suwe lah. Iya. Iki lek sing doleki iki lho. Nek sing nyunataku dilu paling petang tahun. Petang tahu. Petang dino. Petang are ya, petang are iki. Lah biyen iku sing nanggap wayang iku sunate sapa lho? Lho, iku sunate bapak ene arek. Bapakne iku, Gus. Bapakne Jonet. Bapakne Jonet. Nanggap tahun wayang. Iki lek ya, Bu. Pacala. Ya apa iki pacala? Gak suwe ya iki. Lho, cedu-cedu, Jong. Ojo kuwatir, Jong. Tak sembur aji gembala geni langsung. Abang wis. Apa? Mbok. Mbok. Wong aja mulih. Kon kene. Terus. Aku tak bubuk. Guru marah. Buku ya buku anak tapi Neng, Ayo Gus ya. Aku tak bubuk. aja meleset-meleset. Dolek. Aku tak bubuk. barene wong. Sunat ayo usumno engko. Ya Pak Gus Imam Gus. Gus. Yo, Sepurane ya, Gus. Aku golek caleg manjen iki. apa? Mereng. Lu mari kecantol. Kalian buri. Kek iki mang ya apa sih critane iki sih? Golek caleg malah gopo. Iya. Ketemune. Iku asine Nono. Heh. Nono tak kongkon macet. Nono. Ojo dicoplo rek. Ojo dicoplo rek. Kon niku lancang kene wong nyuwun. Kok nek gak iso nyunat to jatik nyunatno. Wis ah. Ya Gus. Wis karepe Jonet ya kaya ngono sing dikarepno. Iya, iya, Ya, iya. Sing sabar ae. Wis timbangane turu sore-sore. Turu sore-sore. Ayo nang tempuran. Nang tempuran lha apa Gus? Lho, acara Sega Bumi. Sedekah bumi. Hiburane teater konvensional Ludruk Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur. Halo. Demikian tadi Anda telah dihibur pelawak-pelawak Ludruk Karya Baru, tentunya bersama Bapak Haji Agus Guprit, Bapak Haji Jonet dan kawan-kawan. Harapan kami mudah-mudahan bisa berkenan di hati saudara. Hadirin